digarap cara ngreyok. Iya. Ngreyoke we cara wetanan. Iya. Yo, tiba saatnya no. Iya. Kita akan menampilkan guest star pada malam hari ini. Iya. Bintang tamu saka Kediri, Mbak Lintang Kairo aja nyawang isih bocah nok ning sawangen potensine. Ngono ya, Mak. Yo, kanca-kanca warga laras, kita tampilkan Lintang Kairo. Yuk. Ganti sing tanpa kabel no. Nah, iya. Aja kuwi no. Iya. Nggih, sugeng dalu Bapak. Iya, mbok aja Bapak, Om. Lah pripun Om. Anjing. Bapak ora. Sugeng dalu Om Dalang. Nggih, sugeng dalu Dik Lintang. Nampi sepindah menika kepanggih panjenengan. Pindah ngendi? Sekali Sepisan. Nah. Nggih, sepisan. Nggih, matur sembah nuwun. Baru kali ini ya? Nggih, dari ajar nggih Om. Ajar kok njaluk bayar? Maksudnya itu derek belajar. Belajar. Nggih, kan nggih. baru sekali kalian panjenengan. Nggih, nggih enggak apa-apa. Ya dianggap aja kayak sudah berkali-kali gitu ya. Iya. Nggih. Dianggap kita itu sudah kulina gitu. Sudah kulina. Sudah kulina, enggak usah canggung-canggung. Ya. Nggih. Silakan Dik Lintang menyapa warga masyarakat. Nggih, alhamdulillah. Dalu menika saged sowan dateng acara Metri Dusun nggih Om. Dusun apa desa? Dusun Wukir Sari. Wukir Sari. Pocong Imogiri. Wah, nggih. Alhamdulillah tadi acaranya sudah kirap loh Om. Kirap. Ya tadi acaranya sudah padat sekali tapi kula pas dugi mriki pas wonten kirap wau. Oh, ana kirap barang. Wonten kados kirap napa Ayo, napa acara wau, niki wis nggih. berlangsung selama 3 hari. Oh, sudah 3 hari. Sudah 3 hari. Wah, luar biasa Ya. meriah sekali nggih Om. Nggih, nggih, mau niki ini didukung oleh 4 pedukuhan. Wah, 4 pedukuhan. Nggih, pedukuhan Klampe Sireng, Lambe pedukuhan sirang. Kok aku ya manut ae iki piye to jane? Waton Klampe Sireng iki nggone Semar kok kowe. Heeh, ning pokoke acarane kuwi merata no. Nggih, Maksudnya merata. ana sing resik-resik kerja bakti. Acara Nggih. pertama iki kerja bakti ngono. Nggih. Bar kuwi ana lomba anak-anak, lomba menggambar, lomba Mila? Hmm? Mila, saestu? Heeh, tenan. Ah. Kuwi ana lomba mewarnai, lomba macem-macem Jenengan anak-anak. kok mboten derek wau. Lah aku arep daftar ora entuk. Iya. Nggih. Dalu menika warganya sangat banyak sekali nggih Om. Heeh, wow sing nonton Nggih. pirang-pirang, heeh. Nggih, Mau Kakak. sing nonton sing ya iki ora mung warga Wukir Sari, ana sing penontonnya uga ana sing saka luar daerah. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya Bapak Ibu yang di sebelah kiri nggih Bapak Ibu. Dereng ngantuk nggih panjenengan sedaya Bapak Ibu. Nggih yang sebelah depan pojok serong nggih, sebelah kanan sugeng dalu Bapak sedaya. Ugi ngaturaken sugeng dalu kagem Gusti Yuda nggih Bapak Om. Gusti Yuda, Pak Nggih sugeng Antil. dalu Gusti Yuda, bapak-bapak sedaya perangkat desa Iya. dan semua panitianya juga solid sekali Om. Pak Bupati. Dalam? Pak Bupati Bantul. Oh nggih, sugeng dalu Bapak Bupati. Mirsani saka streaming. Oh. Saka dalem. Oh. Ayo mirsani mau bar aku kok kula nonton Mas Benyek. Oh, nggih aku ya ngono. Nggih. Mbah Kiswan ki ya. Nggih. Nggih di live streaming juga ya Om. Di live streaming. Di live streaming kalian menyapa teman-teman yang ada di live streaming Nggih. juga. Penontonnya sangat banyak Om. Nggih, uang penontonnya dudu banyak uang. Lah nggih,
penontonnya itu banyak sekali maksudnya. Ayo, aku nonton mau jan. Jumlahnya itu banyak, Om. Pucung menjadi lautan manusia. Nah. Mau sing omahe rada adoh saka pucung sing apa sing lirene kuwi nggawa sepeda, limbrene numpak sepeda. Wah. Nggih, tebih-tebih saking mriki nggih, Om. Ayo sing ana sing numpak bareng-bareng numpak kol, numpak truk barang. Wah, saking pengin-pengine weruh sing jenenge Lintang Kairo. Om. Piye? Rukun. Ayo. Masyarakatnya rukun. Lho lah iya. Nggih. Kunci menjadi apa Kunci jenenge? menjadi Kunci napa? menjadi makmur, kunci menjadi tentrem. Lho, waduh. Iki lagune urung muni lho, jane. Iki rudal saka nganu Iran. Om Kiswan ngantos ngujud lho, Mak Om. Sapa? Om Kiswan sampai sujud kuwi mau. Iya. Trauma napa, Mbah? Kowe biyen ya nganggo jeblok-jeblok ngono apa, Kis? Bayang ngene iki lho, Om Ah, Kiswan iya. ki. Nggih. Mas ampun nyumet mercon teng mburi niki sing ngrebab trauma. Iya. Ya. Nggih, didoakan nggih, Om. Nggih. Nggih, teruntuk warga masyarakat mriki sedayanipun semoga setelah acara mantri nggih. Merti entuk metri nggih bener. Nggih, matri dusun semoga semua warga masyarakat mriki tansah pinaringan kesehatan. Amin. Semua warganya sehat panjang umur nggih Bapak Ibu. Nggih, Kang Dering gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Hah? Piye, Mas? Dijodoke kaya dara wae. Lah ya piye to iki? Sing utange durung lunas gendang dilunasi. Engko utang neh tapi ya. Nggih, Bapak. Pripun iki, Om? Tadi Lah, yo, tadi pamundutannya juga banyak loh. Nah, sudah banyak, pemundutan Banyak sudah juga. banyak. Terus tadi juga ada permintaan dari Bu siapa tadi yang dari Mas Soko Jakarta tadi. Itu fansnya Mbak Lintang sama Mas Gading. Oh, Sik, nggih. tak wacake. Saking ibu napa bapak? Saking Ibu sinten Bu? Ibu Rosi. Hah? Sanes saking Bu Retno, saking Bu Walah, Retno kok kula nggih Parisi. manut mbae niku wau. Nggih, Bu Retno Parisi Tanjung Barat, Jakarta Selatan. Nyuwun pamundutan. Terus wonten malih kala wau sing nyuwun pamundutan Nyidam Sari. Nyidam Sari. Nyidam Sari sing nembang sing bawa Mas Gading, sing nembang Mbak Lintang Kairo. Wah, Iya. kisnya. Iya. Itu dicak nak kon ngadeg nak Mas Gading nak. Oh iya Mas Gading. Nah. Kusik-kusik cahaya. Monggo Mas Gading. Aku tak benakke jarik dhisik. Walah, carike napa suwek to, Mas? Sebab aku arep nembang ora mungkin aku benakke gendeng. Ora usah tolah-toleh kok cuwes malah. Ya iya. Mas Gading, selamat malam Mas Gading. Kamu kok jauh-jauh dari aku Oh, kenapa? ya sini. Oh ya Wah, deket iya. ngene lah Mbok ya, rasa Pi. statue. Oh ya, statue piye to iki Ah, Mas? iya. Statue ki apa, Om? Statue ki Setelan cuek malu-malu. Wow, tapi piye lan ya ta? ora dong statue. Statue, setelan cuek malu-malu. Ngono kae. Kok apa lek, Om? Lho aku cah milenial ya. Wah, Milenial Padalang kedaluwarsa. itu- Padalang itu Gen Z banget Mas. Loh, Oh piye to iki? Ngono. Hus cangkeme ora. Oh, Mas Gading gimana Pripun? kabarnya Mas Gading? Baik. Baik, Iya, kamu baik. nggak kangen aku? Kita tuh udah lama nggak bertemu loh Mas. Nah, Loh, Ya kan? tadi malam ayo Tadi kok malam capek, kok ngetok-ngetok, capek ki ngetok-ngetok, kan kita kan bertemu baru 2 hari Oh, iya. ini. Habis itu kan kita LDR lagi. waduh, iya ya. Riz, Risa, Napa tuh Pak? kowe kepengin ora, Sa? Terus
Siap. Kowe nek ndelok ngono kuwi kowe mbayangke biyen dek enom ora sa? Mbayangke ya. Ya bahagia ngono ki apa ora? Ora ya. Padha aku. Ha iya. Pripun Om? Pripun? Aku mbiyen rabi ki mergo ditangkep Hansip kok. Ya. Arep bahagia piye kok. Nah ya ora apa-apa pancen Iki kan apa niki Om? Kan apa? Sulapan. Oh. Kon nembang, kon bawa Idam Sari. Pamundutannya dari ibunya tadi. Ibu Retno. Sudah disawer loh Mas. Ibu Retno Parisi. Nggih. Nek bawa dereng saged. Ya nek urung iso salto. Salto merono apa? Mengko bar limbuhan tenang wae, bar limbuhan kuwi engko mrene. Ah enak banget nah itu. Ha iya aja kemrungsung santai. Santai aku wong santai kok. Ha iya. Aku Ya nek seneng upama alon-alon. urung iso nyeroyo Mas sapa? Mas Roni sapa jenenge? Mas Brian apa Mas apa? Nggih. Apa njaluk catatan Mas Brian? Apa lintang kuwi ya nak ya? Sing bawa ya. Manggaken mawon. Ya, sing bawa lintang ku sing nalikane ngono kowe. Idam Sari apal to? Idam Sari ndawah statue. Ketoke. Ndawah. Pondok Om, kok statue mawon Ha jenengan. iya, apik lagune sakane. Wis arep tak garap. Tak garap dhewe aku. Gayamu, belum kowe ora ngerti aku nek garap lagu. Anak mengke suwane lewat. Ha iya. Status itu tak garap selendro, patete menyuruh. Ha iya. Main-main. Ayo Tang. Nggih. Monggo Mbak. Mbok kok Mbak to nyeluk mbok Dik, Jom. Dik. Dik. Lah iya ta, tapi Keterucut, ngoten niku lek teng WA benten malih lho Pak Dalang. Dik lintangi nyeluk aku wis lho. Nah, Jadi Lho berarti kan kuwi wis sinyal-sinyal menuju. oh, Aku iso ora penak ya ngono kuwi. Ha iya. Ini ya ora apa-apa le. Iya, tak pengestoni. Iya. Wah, gedhe cengelmu ora. Kuwi kok aja tok sebar-sebarke ya. Oh iya. Aja. Oh, kowe macem-macem ora. Mboten, Ding. Ya. Ya Tang, kowe Enggak. aja ngrungokke cangkeme dolop-dolop. Biasa dereng suntik. wah dereng sontek. Durung sontek. Terna sontek ya Mas. Ha iya, kuwi ki wong lara nek megah suntik ngono kae lho. Iya. Ayo Tang, anggere gak bawa ngono kowe do meneng. Duh wong bagus. Iya sinyal. Iya. Wong bagus, madhep rene. Oh iya, tak madhep kono aku. Janing ati. Padha zaman aku biyen ketemu pertama kali karo Bu. Pripun? Kepanggih kalih sinten? Ya karo ibu negara. Kaya ngene wong nandang asmara. Ayo. Menawa sik to, Pak. Ayo. Ket mau ki ora iso meneng lho, Mas. Om Iya. Gatot ki piye? Kuwi mulane mau takon mapane nggon cedak son ra gelem. Lah teng napa? Takon goleke kabel mlicet disetrum. Iki wis aja tok gagas, iki soalé wis dol. Cara dene sekrup iki wis dol. Ah iya. Apa ta waku dewe Ya ditanggapi nek ngono kuwi lintang ditanggapi apa tenan Cahayu. Apa tenan cai? Nah, inggih Kang Mas Nah, ngono lho. saestu kula tresna kaliyan panjenengan
Kok ming O tok ki. Urung. Ya terus. Terus ya. Aku diajar. Dewa Ya, ayo Mas Gading. Kula. Nah, ayo Ya. apa Gatot yang ambekan bliru kok kono mbang. Ayo Mas Gading. Ayo Mas Gading ku lho. Iya. Ayo Aja Mas ngerti Gading. Kita ke mana ya? Kita nanti Melaku-melaku jalan-jalan rono. ya Mas. Iya. Yo. Nyandi ayo medon ya Asal Mas. Pun nggih, Om. Su. Mah do nanti gue ki. Piye to? Kita asal jangan ke Parangkusumo. Iya. Kowe iki malah ngajari lho neng Parangkusumo ki nenepi golek wangsit. Oh. Wah. Kaya Om. Heeh, aku mbiyen ya sok rono anu Wah. golek wangsit. Besok aku dijaki. Heh? Besok dijaki. Oh, sesuk kowe ngerti dhewe ora usah karo aku rak menyang dhewe. Nah nono besok kapan? Yuk. Besok kapan? Katakan. Katakan. Ya. Jejer matur Terus ke rene, Mas, terus ke Mas. Terus ke Oh, iya, Mas. iya. Mas neh. Terus ke Dek. Oh. Nah, Jejer lan wong bagus. Jadi diteri. Napa Mas? Enak. Ya Allah. Bintang tamu ini tambah. Moga mriki Mas wajah. iya. Pun boten sarepot-repot. Jan. Bintang tamune munggah langsung anu apa jenenge? Anu kuwi pelarut-larutan penyegar cap Nggih. badak orang Larutan hati-hati. penyegar badak. Ayo kowe nek ora ngombe ngombe ra hati-hati kok malang neng telak malah. Nyantol nggih, Pak. Yuk. Umpama nonah kuda Nah kuda tanpa prau sasat tara ing papatri. Dintek iki, Ding. Nyidam sari. Ayo bareng Mas. Ya, Yuk. bareng. Nyidam sari as Angel nek bareng iki. Angel nek bareng. Ayo ming kulino kowe. Biasane iki aku meneng bae. Ayo. Sesuk nek kaya ngono kuwi tekon Om. Oh iya. Tak ajari. Tekon. Ayo. Kowe bangsa sing ngono-ngono kuwi takono karo. Iya. langsung nggih Om niki. Langsung ayo. Nggih. Yuk. Apa masih sekar melati aku kumbangi bangsari. Apa masih margi wong manis aku kan bakal liwati. Senak sen lintangin luku semono janji persediaan hati
Rina Rinoso Naroso Menjok rareting ilang manise aduh dadi ati sak lebase Ngidam Sari kok arep menggok ora rating lah niku mau meh nyerempet ngoten nah lho. iya untung we ken sopire sadar ha iya Ngidam Sari arep dadi yen ning Tawang iya nalika lirai hatiku lama-laman sira wong bagus ayo bangun kerange ora bakal lali elakae lintangi serasi ya no iya wah iku piye to Sek iki Sugeng Dalu Pak Dalang niki Mas Fatah Nobar niki tidak bisa merapat. Oh ya. Salam budaya. Ugi salam kagem Mbak Lintang dari Wonosari. Nggih, siap. Terima Nyuwun kasih. gending kutut manggung dari penggemar Pak Catur Kuncoro. Nggih, kutut manggung. Kok goro-goro nggih. Ya dipacut kena. Nalika dirai atiku lama-lama sira wong bagus nganti mati ora bakal lali elakae lintange mlaku pun oh Nggih, pemandutan saking Mbah Miko Semin Gunung Kidul sampun Wong dipun. nggih ugi wonten pamundutan malih Om. Ayo sing lumantar via wah kuwi kowe ya. Nggih, dari Danar Mandiri. Sleman. Minta lagu Moga Nyawiji Mbak Lintang duet dengan Mas Gading. Iya. Sudah disawer Om. Weh. 300.000. Wah, lumayan. Nggih, terima kasih. Iya. Dari Mas Dinar. Mas nopo Mbak niki nggih? Mas apa? Mas nopo Mbak? Nggih. Ya. Apa lagune? Moga Nyawiji. Oh iya. Muga nyawiji. Nggih. nah niku moga nyawiji ning pripun Ayo. kanca-kanca Pripun? kanca-kanca niki Iya. Wong lek ra ngono ya dhewe nyanyi dhewe no, Mas. lho Iya no. kepiye nyanyi dhewe kepiye Nyanyi dhewe. Ya nyanyi ki aja dhewe. aja dhewe Lah pripun? Nyanyi ki nek nek ngejak kanca ora gayeng ngono. Ha iya. Engko sing ngilingi sapa engko nek ora ngejak kanca. sing bayari sapa mongkon Kok yo sing ngilingi sapa ora. ae elek kae sing ngedrop ajarane bosok Ora apa-apa ya kaya ngono kuwi. Pripun
Pripun iki, Om? Ayo apa nek apa gimana muga nyawiji? Nggih. Kanca-kanca durung latihan. Ayo Nggih. Dijoli. Lajenge napa? Ayo dijoli sing kira-kira lagu niki sesuai temanya Apa? dengan muga nyawiji apa jenenge nyawiji. Nyawiji. Iya, nyawiji kok ya wong ya lambeku ki sok embuh kadang. Panjenengan mengki kula kandhane ayah lho, Om. Sapa? Ayah. Ayah sapa? Ayah kula no. Ayahmu sik endi? Lah niku ingkang ngripta ayah. Oh, mau sing salaman karo aku mau. Oh nggih no, nggih. Derek titip. Oh nggih. Derek titip. Pinten dinten Pak aku ya ngono. Derek titip lintang. Aja gelem nek nek. Lah napa, Mas? Aja gelem. Ora aku ya wis ora. Ya Aku wis sapa melu sampean ya? Ayo. nah, ommu ki wis Ngopo ngono kuwi ngopo, Om? Napa ta, Om? Ngono kuwi ngopo, Om? ya aku wis manembah ora macem. Ha iya, wis ora werna-wernamu ki wis. Kowe nek nang omah ngono aku saiki wis ngono. Pecis sarjadah, Heeh. tasbih. Lho ngopo? Bah. Lah kok ngoten? Ayo aku sok. Nggih napa? Ayo ora mesti. Oh. Ayo dienggo sembayang kok ya. Oh. Oh lagi. Iya. Ya sak nggo genduren sok tahlilan lah iya. Nggih. Ora nah, ya. Apa dijeli apa nak? Kadung tresno. Nah, kuwi ya. Nggih. Apik tenan kuwi. Nah, Aduh. Kadung tresno ya, iya Mas. tresna. Iki ceritane kan aku kadung tresno karo Oh, oh. sampean. Nah, Sampean ora aku ki- saiki tak tekon tang lintang karo kowe Pripun? iki sekarang itu kan zamannya zaman konten gitu Iya. kan. Iki mumpung disaksikan, disekseni karo warga masyarakat Pucung. Nggih. Aslinya itu hubungan kalian tuh sekedar konten atau tenan? Wah, piye iki, Mas? Loh. Nah, iki di Kok pertanyaan. ngremehke iki piye, Tekon. Mas? Ah, Jane iki. Ngremehake. Kok ora ngremehake iki aku mau untuk pesanan saka warga. Oh. Niku asline konten apa saestu to Padahal ya mengke kula takokke. Oh. Nah. Asline piye, Mas? Piye? Piye? Ya. Loh, Ngomongi wae itu. Wah. Belum tahu we. Iya. aslinya nggih ngoten niku. Nek iki lho. mesti ngapusi nek karo aku. Kowe bae. Kula mboten, kula Rodok jujur rene. niki, Pak. Hah? Konten apa tenan? Saestu. Tenan Tot. Saestu tapi Mas Gading sing mboten Saestu. saestu. Ya masa. Loh, kok aku? Oh, Hmm. Pak Gatot e. Iya, nek saestu nyuwun pangestu karo Gusti Yuda. Injih, nyuwun tambahipun pangestu Nyuwun pangestu, nggih Gusti. Gusti Yuda. Nyuwun pangestu, Gading nyuwun pangestu Gusti Yuda. Pun. Wis. Pun. Ayo, putus sesuk. Alah titip aku no Sesuk mau. tak terke sowan Gusti Oh, Yuda ben diajari cara-carane. Cara-cara opone? Cara-cara nopo? Kowe ki ngono dadak tekon kok ya. Kuwi kudu jelas. Ayo kowe ben sing rinci. Gusti dhewe sing ngendika. Oh, nggih. Oh, cara-cara mencintai satu sama lain. Nah, Boten? cara-cara saling menyayangi, Oh. saling mengerti. Wah, antil kowe omah. Saling mengerti ngono kuwi. Ya paling ora kaya iya. Ya, apa ki mau kadung tresno? Kadung tresno. Nananino. Buka celang nggih nika. Heeh, bar iki terus fragmen. Nah, iki mau soalnya no pamundutan saka panitia fragmen. Roro Jonggrang karo Bandung Lautan Api. Ah, nggih. Ya. Niku badhe ngaturaken cariyos. Roro Jonggrang Bandung Bondowoso. Dini ingin nindakaken Roro Jonggrang kan nindakaken dening Ni Mas Ayu. Lintang Kayu. Dini Bandung Lautan Asmara. Tindakaken dening Ki Gading Pawukir. Semoga sugeng midhangetaken. Tok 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 tok. Oh, saiki to. Sok rebo. Oh. Saiki no, Mas. Iya. Ya, kok capek kowe seneng karo Jonggrang. Jonggrang Oh. ayu banget soalnya.
Iki bar bedah negara mboten? Kayak ngene lho, Eh? Mas. Bar bedah negara mboten? Dedel apa piye kok bedah? Hah? Sing Panjenengan apa? kula bedah napa, Om? Ora aku sing bedah negara ngendi? Ha manut. Iki sesuk ya kujluk cah iki. Ya wis sak karepmu lah paton atimu seneng wae lah. Yo. Sakarepku. Ya ya. Ya negarane bedah. Terus kowe Ora. nganu bar bedah negara to kowe? Ketoke. Iya. Terus kowe weruh si ana Cahayu ki mau takoni. Nah, Nah, Bandung ki ya miyayeni Oh, gadah kok ngundang Jongrang kok. Iya. ro biasane nang omah ya meng ngono kuwi. Oh iya ta, ngono kuwi. Nih, ning ngono kuwi ya. Nih njuk nih, ning ngono kuwi. Iya. Ya. Dal. Takoni jenenge sapa? Apa wis ngerti? Wis kenal urung? Iki sapa iki? Nah, Pripun Kang Mas? Kowe iki sapa? Loh, Ora lah, aku ki durung tepung karo kowe. lha piye to Kang Mas? Lho. Iki wis kenal apa urung citane? Durung. Durung Wis, toh? Wis. sampean ki musuhku. Oh, kowe iki wis ngerti jenenge nek urung tau weruh wonge. Nah, Oh, iya. Ceritane. Piye? Jonggrang. Apa Bandung? Rokokmu apa? Sing tenan Mas. Oh ya. Ya, tenan. Jonggrang ki ora udut. Ora udah to. Wong jonggrang cantike kaya ngene iki lho Oh, piye iya. to kok ngerokok. Jonggrang ki nge-vape. Malah nge-vape ora. Ayo, Jonggrang. Ayo. Aku ki engko ngambek lho lek gandang dicelok ki Mas. Oh ya gondrang, gondrang. Yo. Jonggrang. Jonggrang. Apa Bandung? Ngene yo. Saiki kowe wis dadi putri boyongan. Iya. Yo melu yo. Nyandi Tak boyong ning negaraku. omah aku Bandung. Ora sik kowe biasane duwe emban-embanmu nendi? Mbanku nyandi ya. Mban jenengan ngono kula Mban. Mban ewang ngono aku Mban. Iya. Ngapa? Uruh. Mban kok malah kaya mbok-mbokan gorila. Lah kok emban kok kuwi gentho e. Lah sing ndi? Ayo. Ayo, njaluk tulung karo Mban. Mbane sing ndi ya Mas ya? Mbak Manut Orisa ya, Mbak Orisa. Ah, Mbak Orisa. Mbak Orisa ya, Iya. Mbak. Heeh. Mesakne lek nganu. Ayo, kok cape si sapa Jonggrang kuwi diuyak-uyak karo Bandung. Nah, Ayo. Yo. Yo, yo. Mbak ewang ngono aku baleni ya. meneh Mbak, wae iki. ya. Baleni meneh. Ora. Pripun Darayu? Iki lho Bandung. Bandung? Heeh. Bandung pripun Darayu? Bandung arepe ngejak aku. Ngejak ten pundi? Lah jenengan purut kersa mboten? Omah aku, Ban. Lah mergane napa? Lah dhek wis mateni masku lho, Ban. Dadine jenengan mboten tresno? Mboten, kula mboten tresno, Ban. Ewangan aku, Ban. Kepiye? Nyun pangapunten. Iya, kepiye Gusti putri kula menika mboten purun dados garwa panjenengan. Oh, nek ngono kowe wae aku ya ora masalah. Mboten ampun. Sik. Kepiye? Hop. Apa meneh to, Om? Bandung kok geleman iki lho. Ampun kula menika pun sepuh. Oh. Nggih. Nyun pangapunten nggih. Oh, iya, wis. Ndor ayu kula mboten purun. Wes ora iso. Gelem ora gelem kudu tak boyong ning negaraku. Nek panjenengan ajeng boyong Ndara putri kula nggih adepi kula riyen. Lho, iki Ya apik yo, iki, ya. kena dinggo Yo. pemanas. Cakilan. Orisa dadi cakil. Iya. Ya ora perang no Mban kuwi ora perang. Kowe sumingkira. Nah, sumingkir. Sumingkir. Mboten, Kayak idit. Sumingkir. Kayak idit nek pakrek sumingkir. mboten kula ajeng mboten sumingkir. Deh.
Ewangan aku ya, Ban ya. Ewangan aku ya, Ban. Sumingkir. Aja sampai Bandung rene ya, Ban. Nggih, nggih, Ndara Putri. Yo. Sumingkir. Napa niku? Gedang. Arep iki apa sing sijine? Niku ki kathah, nanging namung cilik-cilik. Ah, wah mbane ra marem nek kok ngono. Paling ora gedang gendruwo. Ndara Gedang Putri pripun, gendruwo. Ndara? Aku ora tresna karo Bandung, Ban. Aku emah. Ndara kula mboten tresna. Kudu tresno. Pripun? Ora iso, Ban. Aku emah, aku ora tresna karo Bandung, Ayo, Ban. Ya, Bandung untuk Ban, menawarkan. piye to, Ban? Piye carane ben kowe iso tresno karo aku? Kedap Ndara Ngono. Putri. Nyun pangapunten nggih. Ndara kula mboten kersa. Oh, ora gelem. Mboten. Ya wis. Bandung kok Ora. putus asa. Kepiye carane ben kowe gelem karo aku? Ayo. Kowe iki minggi wah nutupi. Ayo. Sumingkir. Mboten kula mboten ajeng Sumingkir. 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 Mbak, aku kok mbok tinggal ki piye to, Mbak? Kuwi mergo mbane diancam terus sing genter ki mau lho. Sumingkir apa plotroke ngono marah ya. Kaco. Wah, Pak Parjai mboten medeni. Mun ana tontonan flora dan fauna ku. Ah iya. Jograng. Apa Bandung? Kepiye carane ben kowe gelem tak boyong ning negara aku? Nah, Kowe tresna temenan karo Wah. aku. Iya. Tresno temenanan. Ndara, Yen meng Ndara. apa? Apa, Mbak? Lae Ndara, napa niku panjenengan nyuwun bebono? Oh, ngono, Mbak. Heeh. Ben supaya Bandung emah karo aku. Heeh, ben mboten sida kalih jenengan. Ben ora sida Nggih, ngono ya, nggih, Mbak. Nggih. Ya wis. Lek kowe tresna temenan karo aku, Sik, sik, Bandung. sik. Like sapa? ya Allah, ya Allah. Like sapa? Jonggrang kok lik. Like sapa? Lik kowe tresna mbek aku Pripun? nek pancen kowe ngono kok lik. Nek pancen kowe tresna karo aku, Iya. Bandung. Kepiye? Kowe njaluk bebono Aku apa? njaluk bebono. Apa bebonomu? Apa sirah yoga cacah 100? Atos iki, atos iki. Aku njaluk anak cacahe 1000, Bang. Apa? Anak cacah 1000? Ya. Ampun anak Ndara. Lah napa? Lah apa? Candi, candi, Oh, candi. candi. Iya, iya, iya. Candi. Aku njaluk candi Oh, cacahe candi. 1000, Bandung. Iya, iya. Iso apa ora? Iso. Iso. Ning sewengi kudu dadi ya, Bandung. Iso. Aku kuwi apa-apa iso. Iso. Sing ora iso ming nyaur utang. Ya kuwi. Saiki apa sesuk? Saiki Bandung sewengi kudu dadi. Ya, enten ana kono. Ya. Duduk. Ndara ayu. Piye, Ban? Iki kudu golek cara Ndara. Iya. Ben Bandung ki ora iso nglaksanake apa panjenengan ingkang apa mau? Wih, Kersono mau? Aku njaluk bebono, Ban. Wih. Kersono mau Njaluk. kajenge Bandung mboten saged nglaksanani. Nggih. Piye carane ya? Anu Ndara, Piye iki, Ban? Ban, selak esuk iki engko, kargo Ban. kene gek digugah wae Ndara. Ah, piye iki, Ban? Sesuk. Ban piye iki? Aku kudu ndelik ning endi iki, Ban? Kajenge Bandung mboten sida rampung nek gawe candi Aku Ndara. wedi, Ban. Ayo digugah Ndara. Ayo. Pitik-pitik ayo Ayo, digugah, Ndara. ayo nanti ki pitik. Kejak lesem Ndara. Bandung, waktumu Kepiye? wis entek. Oh. Apa kowe wis iso gaene candi aku cacahe 1000? Wis candi cacah wis tak gawe. Endi? Ha, Bu. Iki coba hitungan dhisik.
Siji loro telu sewu, seket, 100, 200, kalih welas, Lho, 15, 30. Malah kaya ngitung Lombok iki piye to? Iki cacahe kabeh ana 90 kurang siji Bandung. Tok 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 tok. kurang siji. Kurang siji. Coba diitung meneh. Pisan meneh. Jeng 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 jeng. Jeng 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 jeng. Diitung meneh. Siji, Ilustrasi, loro, ilustrasi. telu, 100, 200, 300, 700, 800, 900, kurang siji Bandung. Kurang siji. Woi, sing ganti genepe. Pun ngaten mawon ben dadi Nuwun para patung. pamirsa, lakon Bandung Bontowoso sampun paripurna. Kalajengaken lagu Roro Jonggrang. Iya. Ya, patungnya nyanyi jukan. Niki pun dadi patung pun saged boten Dadi saged patung napa-napa. kan tok kutuk to. Oh, Tok kutuk mergo tak gawane Bali ya, Om. Tak gawane mulih. Mengko ben nembang sik. Oh ya. Heeh. Mau sing bapakne wis titip aku ora macem-macem. Iya. Ayo patung Roro Jonggrang. Kuwi nembang Roro Jonggrang. Patung Iso. Roro Jonggrang. Lho, patunge mburi ana remute kok niku. Iso nembang mawon. Kowe nembang ya patung Roro Jonggrang. Heeh. Tak untir potensione kik ngerak njuk muni kok. Kok sik nganggo remote. Iya, di remote. Tut. Iya. Wis. Iya. Ora iso iki. Ora iso lek ora dicium Mas Gading. Waduh. Aku njaluk di peluk Mas Gading wis. Iya, iya. Tombole iki Bangane ra iso nembang ya nek wah nek aku ya ngono kuwi. Cah ayo, lanang kok. patung Jonggrang. Nah, Kowe nembang. Loh. Langsung dadi. Langsung mari le dadi patung. Brian. Sesuk aja nyabun lho, Bri. Ayo. Ya. Iya, wah jan kaya ngono kok ya. Ya, syukur. Berarti wis dipeluk. Nggih, sampun. Wis iso nembang. Saged. Pun semangat iki kula. Iya, alhamdulillah bisa gelem nembang. Ya, nyuwun karo kanca karo Simbah warga laras. Anjing. Simbah-simbah. Wis tuwa-tuwa, kasine tuwa-tuwa medho ora gelem tuwa. Ya, nak nduk lintang karo Nggih, Om. ya sawetara kowe bali mapan lungguh ya nak ya. Nggih, matur sembah nuwun. Ora krasa jebul wis jam 1. Iya. Heeh ya Mak ya, jam 1 ya. Iki kok ben critane diteruske karo anakku lanang, Gading Pawukir. Iya, heeh. Ngono. Mengko terus. Nah. Ayo Le, Gading, kene le, munggah kene cah bagus.